Ora gisul tak ayo merongos kok. Nyanyi nggih. Menghibur para tamu. Sareng manto laras. Syutinge Tiara Pro. Sony PM. Mugi kalang gandel punika sedaya pinaringan rahayu wilujeng ing sampikala. Papat dibrani mau banjer dina pitu sebagai kalang gangsal. Ujungnya apa iki?
Selamatan nyanyi Mas. Ya. Nggih. Kundur lah. Wih gila karo Petro. Malah itu biasa nek rewang ki anake sing dijak. Oh kadene bintang mulai. Terus hal. Iya Mas. Mas, monggo Mas. Nanti Nyanyi. nyanyi yo. Wis persiapan kok ya. Ya. Napa Pak P? Anu sesuk mantau nggo yoga liyane. Lah nyapa lho? Ngancam pati ku arep demeni bojoku ngono kok duwe monggo. Kalau bojoku ki ayu-ayu. Tetep itu ayu tadi. Iya. Mau sapa? Kamu ki lanang ya ayu. Coba lah sih. Oke. Iya yo. Yuk. Nyanyi yo. Nyanyi yo. Coba lah. Duet iki. Duet. Sing apa? Lanang. Oh lanang. Ah iya. Lagune piye to? Negelingo. Biasanya apa ngono lagi tapi aku ora iso ya. Piye jare? Negelingo. Oh iya. Amemu sing bener ta nyanyi. Iya. Aku lho lanang yo. Sing bener. Coba laku-laku. Tanganmu ki antep ra yo. Kan tak ajari Mas. Wong wedok kok tangane iso antep. Sing ngarani wedok sapa? Biyen aku ya sunat iki masamu iso. Sing ngarani wedok iki ya sapa? Iki lanang kok. Lanang biyen wis sunat kok. Oh, lanang kene. Entek kok bagus kae. Iki ya sunat kok. Lu sing ngipasi yo bagus kuwi kok iso. Iya Mas. Kelingan irang manito. Apa kan? Sumpah ning batin ngono ya. Kalian niku iki. Sing nyanyi kene. Ya. Dia sing nyanyi siapa? Kowe kuwi lho. Ya. Sumpah ning batin. Ayeku bisa dikami. Dekat dengan ora bakal Apa iki? Terima kasih. Iki bocah nanti periksa piye?
korek corona. Oh iya. Apa iki? Apa ya? Ini bos. Oh bos e. Anu iki sareng tadi. Nyapa Mas bos e? Yo, Oh belajar goyang kaya ini. Merokne kaya kumi. Urung ro. Ya baleni neh. Iki mlorok iki. Ayo. Sumpah ning batin yen telah dijati kawin Padha anu ki lho, apa do begadang iki. Aku mateng lho aku. Amat iki ben aku grok sing Maju. mak kaya Aku yang ada kayak. Sumpah ning batin yen telah dijati kawin loro genah. Rono lho. Kok iso rene aku ki lanang nih. Ono sing wedok kaya sumpah ning batin lho wis penak iki. Menak kok Mas. Cocok nang. Anu wedok yo dilajari ben pinter. Ayo sini. Sapa iso aku sok ben iso karo wedok aku arep insap aku. Yo maksudnya rene yo. Golek vitamin, Bro. Kowe iki ngopo? Golek vitamin. Vitamin. Kok kenapa kok aku iso karo wedok kok aku sok ben insap aku. Ya ya ya. Mahar rabi ya. Yo persiapan. Gokil siwasi prempet. Siwasi yo rupayamu ngono lho. Ayo persiapan. Sumpah ning batin yen telah dijadi Kayak ini ki rasane wedok nih. piye rasane piye? Belas ra kroso iki, Mas. Aku pengen sing gawedi, Mas. Sendi. Gawedi. Masuk deh. Masuk toh. Ayo, bocah. Ayo. Tak omongi. Sing lanang kuwi lho. Karo sing iki tok lek sedih ngeluhne apa to? Oh, Kowe ra ketok to? Iki kok dikira to iki? Iki sapa to jero iki? Lah iki tak ngene jogeman kok goyang dhewe aku lah ngono kok yo. Ayo, Nek ayo ngene tak sisarake. Masih salah ini. Iki gawano iki. Ayo. Dan segeran mbokmu. Ayo, ngantane yo. Opo iki? Ya to. Wis terserah. Ayo. Ayo. Oh, cuma mau tangga nih orang bagai lo. Iya, wis gampang yo. Oh sampai sini. Anu persiapan wis. Iya. Oh, kok ini. Ini bang. Tapi ya pengen ket. Pengen ora? Tenane, tak tukoke kacamata. Kacamatamu gunung ora ketok ndak rego gedhi. Sumpah ning batin yen kula dijadi kowe iki aja ngalih. Kowe iki aja ngalih. Kok ngentel kowe. Wis bargah. Kadung tambah kok. Anu lembu gak mau enak kae. Ini apa? Menak sing cilik ya, Mas. Gitu dhewe. Ayo les, naga ki les. Sak kira. Bismillah. Yuh, rasanya wedok gak ngene iki, Bro. Kowe iki rasa protes sih kok kumini saya cari sate golek wedok. Ya. Kowe ini. Ya. Oke, Bro. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi salam alaika. Ketemu manten mau piye jane? Lagune kleru. Kaya mau lho, Mas. Lah yo piye kan? Sudah nindadit. Wis ngerti rasa marai. Sumpah ning batin yen kula dijadi Aku lagi untuk vitamin mau enak ini. Bisa rasanya mak pluk kok mulai nih kok.
biasane wedok iki ngono ki Mas. Gampang batune. Iki sing corona iki rene. Ora usah omong e. Kowe iki tak tuntun kaya wong stroke to. Aku yakin terus. Apaan sing penak? Madhep nang akhirat. Ya masane modar kok dia madhep ning akhirat. Ayo. Yo persiapan. Siapaan, Bro? Ya, gerak. Yo tok mengon kok ana kok iso ditutup. Kok ana kok ora koyo ngene. Mereka. Yo. Dipakai sih. Ah, Oh, jangceng yang begini. aku mau enak Mas kita ya. Tapi lanang. Apa wis? Sumpah ning batin, yen kula dijati karo kentak. Oh man. Ya wong lanang kok iso Bar. Anu pedakku nempel ning kapok. Lho, pedak nempel ning kata to. Ini carane ilang ini. Lugu nah, lugu. Iki dilatono. Astagfirullahaladzim. Aku penyanyi ora Kita kaget. tau ngukur. Kowe iki ngatur ngono. Banci loro iki nanti kok kudu kelanane. Ngene lho. Sumpah ning ketuk ngono dolanan. Saya sabar. Allah. Kucing iki. Dulu metu durane dulu. Sikilku. Sikilku. Sobat iki wis loro metu durane. Ya nek ora dulu ora kopak-kopak iki. Sumpah ning batin ning kula dadi undang-undang. Kowe iki ngapa? Wong aku ki ndelok kok. Lha wong joget kok kaya ngikri telek. Aduh, bulu mataku lepas deh. Aku nggak cantik lagi deh.